Sugeng dalu Mbah Waluyo dan Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, wah, sami sehat, Mbah? Alhamdulillah pinaringan isih iso kojah. Lah iso kojah kae wong ora sehat ya iso kojah. Ning delalah sehat lho. Nggih alhamdulillah. Nggih kalih Nggih. Mang dangu piyambak. Oh, nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu macange Yulimbo Mas Yusuf. Sehat nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Luar biasa panjenengan sampun saged sowan mriki kaping pindho kalih niki nggih. Kalih niki. Nggih kula nembe sik pindah. Nggih. Nggih. Pisan, Mbak. Sik pisan. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, menika sowan kalian Bapak. Pak sowan iki ning kutha lho, Pak, ora kaya biasane, Pak. Wis ngerti aku ki. Aku yo ngrumangsani yo. Lah iya, wis ning kutha ngene iki. Menika bapak kula lho padha percaya mboten. Kok olo-olo Aku ki seneng letok aku bapak ning ora tak senengi le nganggo olo-olo ku lho. Mbok yo wis niki anakku, niki bapak kula ngono ora nganggo olo-olo wis kiai ngene wis kersa kabeh aku olo kok dadi. Ora kan awak dhewe ki aja ketok kemapik-apik. Di elek-elek wae ora apa-apa. Aku yo olo ngono. Dadi olo-olo niki kula kali bapak kula sowan mriki percaya mboten meniki kula niku anake bapak niki. Mboten. Kok mboten percaya niki bapak kula saestu yo Pak yo. Alah sakarepmu wis pokoke. Piye to Pak? Aku jane anakmu padha dudu. Ya anakku kok kowe lem diseseni karo para wiyaga karo mbok cangik kuwi anakku. Wong sing ngijapi ya aku ya tek nek aku ngijapi ki mbok meteng 4 sasi wis sampeyan tadi. Lah ya anakku lah nek 4 sasi dilairke ora gur setugel kuwi maneh kuwi. Ane kan yo tutuke tehe. Tehe. Ya ora, aku nang kene iki wah seneng banget aku disuguh. Apa? Omben lincip ning ora ngenengi. Omben lincip ning ora ngenengi iki apa? Cendol kira lincip tane ora ngenengi to cendol. Oh iya. Cendol. Jenenge dawet. Dawet. Wah, aku muni dawet kelingan bakul dawet iki cilaka pisan aku. Lah pripun? Lah tak tulis itu aku ki. Dawet manis asli Waluyo. Wong tuku kowe banget lah kok minggu ki ora ana sing tuku to. Lah minggu. Terangane tulisane iki diganti nggon asli iki diganti L karo ini iki digandreng. Dadi dawet asu. Lah ya ora nang sing tuku kok. Lah ya wis apa to sing kira-kira kaya ngono kuwi ya. Nek dawet. Wis tuwa nglamar gawean ya digawe mangkel aku. Lah apa, Pak? Lah aku nglamar gawean ning Jogja kono lho wingi. Nang ngene ya sedulure benjerane kadange Bapak Haji Saidi kae ning Jogja. Ajeng nglamar gawean Pak. Bisa mung apa nyupir Pak. Lho nyamar nyupir. Lha wani nyupir ning Jogja apa wis apal Medan. Lah wong nyupir ning Jogja kok kon ngapalke Medan kira ya aneh aku. Wis daerah kok ya. Maksudnya ki Medan kuwi anu lho, Mbah. Dalan. Struktur dalane kuwi wis apal ngono. Dadi Medan ki dalan to. Ya kiwa nengen luru. Nek ngono nek sinten Sleman iku medane pundi ngono piye? Ora ngono, medane iki angel apa gampang kuwi tingkat kesulitan. Wah, omongan wong tua kuwi angel. Nah. Lah ya. Ngayal ora jamak. Jare Medan ki dalan. Wis sepono harus ana. Yo nembang, Mbak. Lah kok malah judeg dhewe. Wong jare ngomong nek Medan ki dalan lah nek Ajeten Sleman medane pundi ngono. Aku ki ora kok judeg ning jenengan sing judege pikir kula. Ngono lho. Medan ki yo kuwi dalane. Lah ya lek ngomong Medun kok ngene ngono. Lah ya kuwi sing jenenge wong nyupir ning Jogja kok kon ngapalke Medan ndaragase kaya aku ngono kok. Medan kuwi sesebutan, Mbah. Nek dalane alus kuwi ngaranine medane kepenak, dalane kepenak, alus, lempeng. Ha ning nek dalane ungkik-ungkikan munggah medun ngono kuwi, wah medane angel nek ora sopir kawakan ora iso. Ah ngono kuwi. Ora kok terus Medan Sumatera kuwi. Lah sing ngomong gur apa-apal Medan lho aku ya nolak. Lah Medan iki adoh kon ngapalke aku ya ngono kok. Iki syarat sopir kudu apal Medan. Anak kula sing nomor 13. Oh, lha bojomu pira ya, Mbak? Ya ampun. Kok 13 to, Pak? Lah aku niru bapakku karo mbokku lho. Pripun? Biyen zaman biyen ki dadi manten ora digaweke kamar kok anake mbokku karo bapakku iso 14 ki lho.
mongko do turun ning Amben Gedhe dadi siji kok iso ndek anak 14. Ki le do adus neng ndi aku Kok adus to? kok iso wong turu dadi siji kok iso duwe anak 14 iki coba bayangno wis. Aku yo mikir oh iya ya mbokku bapakku ora nggo kamar wis iso duwe anak 14 aku gek kamar paling ora anakku yo 13 aku iki nomor 13 kok. Nggih. Walah. Derek mangayu bagyo jange. Menika anu acarane kathah kala wingi nggih kathah jatilan nggih onten grebek. Apa? Jatil. Jatilan. Berarti- Campur sari nika wayang kulit dasare nggih disengkuyung kalih sedaya para warga Nggih. kamitia Panitia. panitia menika nyengkuyung terutama nggih Pak Dukuh luar biasa nggih Nggih. dipun saged merangkul masyarakat. Masyarakat. Eh, Masyarakat. nek masyarakat karo masyarakat ki beda lho. Bedane apa? Beda lho ana rokot karo rakat lho iki. Lha iki nek sing tak senengi apa? Jatile. Jatile. Wah, mesti wedok kabeh. Nggih. Nggih. Jatil to? Jadil Wedok wedok. kabeh. Nek lenang Reok. Monggo nggih. kok sak menggiring opine lho jalan kok. Ya ora kok. Ku ning jatil iki tenan kok. Nggon aku ki arep ngedoke jatil iki ora sida kok. Lah Lah napa? Gunung Kidul ki grup jatil ana 270 grup kok. Aku arep ngedoke jatil kok ora setengah sida. Ora uman demit. Dadi Sangko kae pas kesurupan ya, Mbak. ana lho, nggon aku sing kesurupan, Nggih. kancaku. Endi to? Yo, kancane sing nyentrem iki. Ya, Wo, kancane Pak Ibu kesurupan, Sibas. ke jam 12 awan ke nganti jam 7 bengi ora mari. Digrujuk ora mari. Disumut ora mari. Ora mari. Wes pokoke ngoling-ngoling mangan kembang mangan apa-apa. Bareng ditinggal kancane numpak truk iki. Ngenteni. Berarti ra tenanan ya, Mbak. Berane ya gur anu, gur gawe-gawe. Gawe-gawe. Pokoknya derek mangayu bahagia ya Pak. Muga-muga sedaya warga ingkang wonten Karangsari ya. Nggih. Nggih wedo martani menika sageta pinaringan bagaswara sehat sedaya, rezekinipun lumintu sedaya, pangajeng-ajeng saged kasembadan sedaya donga lan menapa kemawon ingkang dipun dongakaken saged kawujud. Nggih. Kawujud. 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 Ya. Iki dirawuhi penyanyi Bapak Penewu, Nggih. Cih. Pak Dan Rame, Cih. Pak Bapak Lurah. Kapolsek, Pak Lurah, Pak Teguh, Lurah. nggih. Pak Salam. Teguh, Pak Selamat Teguh. malam. Ya, Pak. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Ya. atau Pak Tentara ki biyen kae sing tenggah ning ngarep biyen sak asrama karo aku iki Pak Babin kae Mas. Putenane, Mak. Lho, kancamu. Pak Babin kan kancaku asrama kae. Sampean polisi ya An biyen. Lah kae asrama tentara aku asrama yatim piatu bedane kowe. Oh. Aku ki yo daftarke tentara biyen. Nggih. Ora ditampa. Anu, kenapa saya enggak terima Pak? Giginya enggak teratur. Lah aku ya wangsulan. Lah napa nek tentara perang niku brakot-brakotan Pak? Ora kok ngono. Ning kuwi iki Tentara to. SOP Mbah ketentuan. Iki mata. Lah ya Fisike kudu sehat tenan. jenenge ora dong lah ya aku kira ya tekan semono kowe lho aku mikir iki tak kira nek tentara perang iku coko-coko tandrane Ya ora. Brakot. Ngestokke dawuh niki nderek Nggih. Mayu Bagyo anggenipun merti dusun. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan Iki menapa? anu Mbak, Nawala. Nawala nggih. Nah, Sugeng dalu Pak Cangik weh. Pak Cange. Saking Sejak sobat kapan Cange kan? saking sobat ngebiar transfer 1 juta matur Oke. nuwun. Iya. Ki Pak Pak Duko didaulat kasuwun tindak panggung. Iya. Enjih. Maka Saged ana- nyawiji wonten Nggih. pepanggungan menika. Pak ada- Duko. Monggo Pak Duko. Nggih. Nek ora Diminta- kersa diminta diaturi Pak warga Duko. ini. Iya. Ya. Pak Duko kita wae pangkat dadi kepala daerah tingkat 5. Monggo Pak Duko. Malah daerah tingkat 5 piye Lah kok? tingkat 1 gubernur. Ya. Tingkat 2 bupati. Ya. Terus penewu. Penewu. Terus Lurah. lurah. Terus dukuh 5 to. Kepala daerah tingkat 5. Pak Duko. Monggo Pak Monggo, Duko. Kepala daerah tingkat 5. Ayo monggo. Pak Duko. Sik. Sing ngakon daktung sapa? Ganti-ganti iramane sing grumyak grunggung.
sing gayeng ya. Sing ngendang. Sing gayeng ya. Tolong ini spesial iki, spesial ya. Tolong yang gumiak gayeng, gumarenggeng yo. Pendemung. Ansor laras lho iki. Monggo. Monggo Pak Duko. Kita ucapkan selamat ulang tahun buat Pak Duko. Pak Duko, monggo Pak Duko. Pak Duko kaget ora ngono. Lah yo iki spesial dari warga sama keluarga lho. Monggo salajengipun monggo peniupan lilin dong. Peniupan lilin sama pemotongan kue. Oke, yo masuk. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Ibu juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Ya ini ya. Deredek yo jenenge dipersani kathah tiyang itu yo deredek lho Pak. Deredek ora deredek. Sing setunggal dereng, sing setunggal. Nggih. Nggih. Cobi kula mawon. Karena saya udah lulusan 30 tahun jadi aman. Oke. Dibaleni tiup lilinnya orang belum ditiup. Alun-alun aja ya. Belan-belan nanti kasih slow motion buat tiupannya ya Pak, jangan kayak susu ya. Oke. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Minta tepuk tangannya. Terus potong kuenya. Potong kue ya. Lagi ya. Nek Pak Duko ulang tahun kuwi motong kue nek aku mbiyen ki ngiris poman. Butuh Ngiris Dik. poman. Ya nek iki rada sesek ya. Ciro citit. Potong kuenya. Potong kuenya. Potong kuenya sekarang juga. Kalau sekarang juga. Potong kuenya sekarang juga. Potong kuenya. Ayo potong kuenya. Kalau potong kuenya sekarang juga. Potong kuenya sekarang juga. Kasih istrinya,
Nggih. Ya ampun, aku piye ya rasane kaya ngene iki. Ingin aku. Iya, ya dikasih dulu, disuapin dulu istrinya. Enggak apa-apa dong, ini disuapin ini bukti bahwa apa ya, kasih sayangnya itu tuh total gitu ya. Iya. Ya, suapin dulu Pak dong. Dukuh menyuapi sang istri. Oke. Nggih. Nah, Menika anu buket uang menika saking ingkang eyang nggih menika Kiai Haji Thohir Azhari BA saking Cipanas Cianjur Jawa Barat pendiri Muhammadiyah. Amin. Oke. Menika hadiahnya udah diberikan? Nggih di Simbolis. Oh iya, ini foto Fotorian. dulu ya. Nah, Dipoto riyen. fotorian Oke. Hadiahnya sing berupa kaya ngono kae mung diduduhke tok. Mau diduduhke ya aku ya pengen nih. aja. Mangga. Nggih. Ya, oke. Diserahkan secara Diserahkan. simbolis. Oke. Heeh. Nggih nyawer kok gusuawur. Sinden ora saru doan ra saru. Tenang wae, engko mesti dikei. Tenang ae engko bare tak colongke. Gus. Matur Ya. nuwun sasampunipun Oh, nggih. kasih sepatah kata, dua patah kata Nggih. dulu dong. Minta Iya, doa restu minta atau doa. kata-kata. Iya. Apa monggo. Eh, Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Puji syukur katur kunjuk dumateng Gusti Kang Wong Asih ingkang sampun paring mapinten kenikmatan, arupi kesehatan, panjang umur ingkang barokah. Satemah wonten ing dalu punika dipun berkahi saking panjenenganipun Bapak Paneu, Bapak DRS Sarjana SMI MSI. Bapak Koramil, Bapak Kapolsek, panjenenganipun Bapak Lurah, Kelurahan Widomartani, Bapak Haji Teguh Budianto, sekalian Ibu Hajah Titik Puji Treslasari, Bapak mantan dukuh Padukuhan Karangsari, Bapak Ulu-Ulu, Bapak Sumono ST, sekalian Ibu, sedaya para pinisepuh Simbah Kiai Haji Muhammad Naim ingkang satuh kita taklifi, Bapak Rois, Bapak RW, Bapak RT, Ketua Lembaga Karang Taruna, wonten ing Kukuban Padukuhan Karangsari ingkang kula tresnani, Ki Yusuf dalasan pangombyongipun Nggih. angsor laras, Mbak Elisa kalian Mbah Waluyo lan sedaya sindenipun, sedaya yogahipun, para tamu undangan, Bapak Ibu, para rawuh sedaya saking Padukuhan Karangsari lan sakiwa tengenipun ingkang mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih. Ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun ingkang tapa pepindhan bilih saking sedaya Rangdukuhan Karangsari wonten ing taun 2000 selangkung estu dalem boten saged dugi wonten ing dal-dal punika kejawi saking pambiyantunipun, kekompakanipun, kepanitiaan Pak Alfian Nurkholis SH, Bapak Ulu-Ulu, Ragil Jaya Production, Bapak Ketua RT, sekalian Ibu Bapak Ketua RW, pemuda, lan sedaya warga masyarakat ingkang boten saged kula sebat setunggalan setunggalipun. Boten kesupen ibu-ibu ingkang ten wingking. Saben dalu dalam kula repoti ingkang pungkasan nyuwun berkahipun
Nggih. Sakaripun Nggih. sedaya para warga masyarakat Padukan Karangsari. Bapak Ibu, Simba, lan sedaya kemawon estu nyuwun donga pangestunipun mugi kula saged nglaksanaken amanah kanthi jujur mboten korupsi. Amin. Saged beto masyarakat gue berkon nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, luar biasa. Semangat terus, Pak Dukung. Luar biasa, panjenengan dicintai warga, dicintai semuanya. Aku ki pengen ngelapi ning aku dibojone, lak yo ora penak to aku. Kan Niki, aku Pak ya Dukung. gimana gitu loh. Nggih, mendhet. Nggih. Kalih mawon, nggih, mampun kata-kata. Kok kalih mawon. Oh ya pelit to Pak. Kalih mawon. Luar biasa Pak Dukung. Wah. Ada lagu yang disukain nggak? Ini spesial Nggih. karena panjenengan ulang tahun, nanti kita hadirkan lagunya. Manut kula, nek manut kula rada larang, nggih. Hah. Aduh. Wah, iki kok mesti tundone gawe rego iki lho. Lah ya Soale manut. isih yain. Ya ora apa-apa Dek nek kersa, monggo nggih. Padha wae. Ya, menika apa ya lagunya? Ada permintaan sekalian sambil kita Ya. menyajikan. Ini dari Pak Retno Wagimin, Nggih. menjadi Pak Ketua RW 31. Nyuwun lagune Lelo Ledung kagem kanca-kanca pemuda untuk tetap semangat. Ya. Nggih, sembah nuwun Pak Dukung. Caping gunung kagem warga Karangsari. Nggih. Tansah guyub rukun. Amin. Nggih. Ini Terus juga iki- ada. Titipan apa, Mbak? Ini minta. Pak Saidi. Nah, ini nggih. ini dibaca nggak Bapak? Iya diwaca masa Oh, ya. kemah-kemah. Iya bener Pak Saidi, tahu amat nih Mas Yusuf. Ya, tadi saya lihat kok. Iya. Itu tadi amplopnya sudah dibuka, uangnya dijipuk sama Mbak. Oh, Mbok aja cucuk. permainanmu toh Pak, ora ngono kuwi. Aja ora. cucuk tumbakan. Tumbak cucukan kok. Mbak Cucukan. Oh, saksine Butarni kok mau kok. Pak Haji Saidi, dari Fajar Group, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, Bebek goreng. yo, lan cuci mobil. Wah, penak banget yo nono popo. Komplit. Minta lagu setunggal tembang kangen kalih caping gunung. Semoga Ki Yusuf dan Ansor Laras sukses selalu. Amin. Semoga Dukuh Karangsari ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Kalih atus sewu. Jane Nggih. mau piro Pak? Jujur. Kane 300 sing 100 dicowok Mbah Waluyo kemau. Lah mbok triker ya gurku. Jane arep ngenai 400 nih tekan kene 200 berarti sik utang 200. Oh, Pak. ngono. Oh, ngomong. Oke, berarti ada caping gunung ya Mas? Caping gunung terus dari Mas Murwandi nyuwun tembangnya Caping Gunung Yan. Iya. Ya, Mbak Elisa kalian Mbah Waluyo kedah jola joli. Oh ya. Oke. Mugi tansah pinaringan kesehatan, lancar rezekinipun, sedayanipun. Amin. Ya. Oke. Diaturke sithik, Mbak. Sing Nggih. pundi sithik panjenengan kula nderek mawon. Pun deker, anu dek derek. Derek. Saiki Aja ya, caping gunung ya. Caping Gunung Slendro. Oh nggih, do diparingi neh karo Mbak Haji Saidi kula. Wah. Dari Saking supire Pak Saidi. Oh, nggih. sopir tok Oh, ngene saking ngene preman. lho Pak. Oh. Ora Iya, gleleng. ora apa-apa. Sopir tok 100. Niki napa kok namung ngaten niki? Timbul. Minta apa? tambah. Buat siapa? Kagem- Oh ya, didom kabeh ya ora sedeng ya. Yo sedeng, ora 100 sedeng. kok didom kabeh. sedeng ki saru. Ora Gak cukup. sedeng. Sedeng. Iya. Sedeng. Nggih, makasih ya, Pak. Diaturke Pak Cangek ngono. Iya. Iya. Saben bengi. Saben bengi. Yo nek kowe. Lah piye to? Nyawa
ya, Mbah. Waras wiri seger waras bagya mulya. Amin. Yen memaja mung karo janur Mak Cange, Dalam. aku kok pengen mencoba sinden baru. Oh ya, coba siapa? Ini ya. Iya dong. Seragamnya beda dhewe. Nah, ada Bella. Ayo Mbak, berdiri Mbak. Kok iya iso tekan kene to, Bel. Iki mau aku waton teko kok, Mbak. Kok ya ora oleh Mbak, melu kene apa ora oleh. Nah iya. Makane butuh sinden kok ya. Nah iya. Sing disawang ya oke. Heeh. Enak suara. Selamat malam Mbak Elisa, Mbah Waluyo. Ya, sugeng dalu, Nduk. Nggih. Dikenalin dulu namanya. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih, Sugeng Dalu. Suarane imut-imut. Ah iya. Kaya wonge. Ora yo, heeh. Derek pitepangan kula Bella. Nggih. Bella. Nggih. Bella Sungkawa apa Bella? Bella Nadinda. nggih. Aja tega ngono to. Keguyan, Mbak. Bella Nadinda saka ngendi? Dari Kediri. Wah, Kediri. Kediri kok soft spoken. Oh, hanya saya yang soft spoken. Lah ya biasane peh ngono kuwi. Wah, Oh ya ora mesti anggere wong ngono kok. Ngono nek Kan aku satu frekuensi sama Pak Duko. Oh iya. Iya, soft spoken. Allah. Alah ya. Coba nek nembang kaya ngopo? Ayo. Ki sesuk kanca-kanca do gawe peguyuban. Apa? Peguyuban apa? Pak Dukuh Lovers. Ah Iya. Jan nek soft spoken iki langsung do meleleh. Ayo tekan kembang wae Mbak Bella. Nduk Bella. Iya. Kembang wae wakton. Mas Adi yo melu ngefan Pak Dukuh. Iya. Adi cucok Mas ucok. Adi Waluyo. Pemangkat. Oh, alah meking to tak goleki dari tadi. Ora iso menatap secara langsung. Bella iki asli Kediri. Kediri iki nggon tahu. Ya, Tahu apa, Pak? Ngerti tak? Kacang ijo ana, dele ana. Ah. Kono iki bengok wis iso dadi tahu ta ngomong ayo iki. Bengok ya. Tahu po. Iya kan? tahu po, tahu kuning. Kowe nggawa ora, Nduk? Beto, ning kula delekke. Oh iya kok gek judono. Mengke teng wingking nggih, Mbah. Wah nang ngarep ora apa-apa kok. Aja ya, ndak do pengen. Wis sing tahu. Mbah, sing digawa ora tahu pong, ora tahu kuning. Lah, Tahu guyu. Ngono. guna. Monggo Mbak El. Kula niki. Apik ana. Pacita Ora nek banter ora tak apit. Aku lagi apa kamu? Derek. Kamu dong. Panas. Sing panas kowe gak engko men dikompres karo kaya. Heeh.
Panas udan panas lengaling ceping gunung wajib metu ya saka Karangsari nang kutha Madiun pinggir dalan ana wong dodol dawet pegawai negeri nek tuwa dadi oleh pensiun nek dagelan tuwa dadi tukang pijet ya ngono kuwi rak mengku yonane ya mangga dijegurke kembang mlati neng pinggir sumur warga Karangsari ala sumur makmur nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu menika monggo dulur sareng dadung mugi pinaringan kalih sambekal nuwun sewu bapak lurah lek ngarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah contone lurah kene desane kemahrip pancen apa dulur sing dadi penemu piyayine ora gampang nesu mesti sume karo goyang-guyu kepengin kepane wone enggal temenan nuwun sewu bapak RT kudu iso nentremke lingkungane kudu manut apa dawuhe dukuhe mongko RT nek nggon aku ro karuan bayaran nuwun sewu bapak duku piyayine gagah tur yo ampuh ulang tahun sing ping 30 tak dongake rezekine sansaya Pak Dukuh wis. Pak Lurah, Pak Teguh. Pak Dukuh, Pak Lurah, Pak Penewu wis. Wis. Abot meneh sing dadi polisi le nyambut gawe ora kenal lawan bengi. Karo masyarakat yakin mengayomi nguyak penjahat karo wong sing padha judi. Iya. Mbah Amit Mbah Saya abot meneh sing dadi tentara. Badan sehat, kuat manggul senjata, rela bisa anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. nggih kuwi nek jenengan nek ngendika huruf W iki apa kudu dilawel ngono to Mbah Wis semelangku nek kolu lambene ya wis tau ge tak lebeh neh. Kudu le muanane kambil-ambil ngene kok dadi yo muane. Kulo yo tak lepek ngono wis tau. Paling abot ngono lak dagelane. Kulo penak runo dirungkokke. Nanti kesel iki dalan dawete. Wong ki padahal wis entek bayaran. mula kok lemes Lunas. Matur nuwun Bapak Haji Saidi ingkang sampun paring wonten dalu niki. Monggo ketoke arep ditambahi. Matur nuwun ora pindho. Kae nduk jagawane nduk. Matur nuwun nggih, berkah barokah. Nggih, pengen Pak Said tak dongake rezekine ora lokak malah saya kebak. wah kok rono terus iki Monggo Bapak Ibu ingkang ngersakaken lelagon Saping Gunung monggo sisan kemawon. Pun amplop pun serat lebetaken dhateng amplop wonten artanipun langkung sae kene mboten cetha kirang sae. Monggo.
Jarangan Kok bloko banget to, Mbak. ya iki men timbangane grundelan mengko ora ya kok piye to ya. Padang arep padang mburi ngono ya, Mbah. Wong akeh awakmu kuwi kena dicandra lho sing kok diri iki. Pripun? Cara Sikil dicandra iki pripun? kramane suku biasane digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak bling utawa kesandung ratu. Weteng iki kramane padaran biasane mek dinggo wadah panganan nek wareg kenting jur gerak ora karuan nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Gragas Saya kuwi munggah, jenenge. saya munggah. Dodo iki Kok dodo Lah kok kok tekan buri. wae lah nek ngarep ya kasus buri wae lah. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit dipageri balung. Ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara akeh sing bingung. Oh iya. Tangan di tanganmu. Nah, ndak kleru roti kukus. Ndak kleru liyane. Tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Nah, Contone, Mbah. Contone kaya Contone. ngapa? nggo nyogokke geni, nggo buka lawak. Lah tengen ra ya iso penak tengen nek nyugokke geni. Lah nek sing tengen wis nggo ngemplok sego, mosok ngemplok karo kukur-kukur ora iso to sampe. Ayo, iki ilmu aneh. Lambe kuwi kramane lesan. Biasane digawe omong-omongan, ning aja seneng lambe dienggo rerasan nek nganti krungu dadi gegeran. Oh, ngono. Irung iki kramane grana bolongane loro, ambane padha. Ora mesti. Ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga. Gerak ki apa? Lha ya monsok kon prakteke lho enenge karo iki kok ya dadi masalah. Lah nek ngomah dhewe ora apa tak prakteke kaya Pak Dukuh mau ora apa-apa. Lah iki wong Oh, ngono kae mau to, Mbah. Ngok iki ngono. nah ya ngono kuwi lho ngono. Ya kuwi mau sing jenenge parikan wae sing becik ya dipethik nek sing ala ya sing kirana. Ora usah neko-neko. Wong urip ning alam donya sing goleki ayam tenten ngono bae lah. Ama bakdo ya. Iya. Natian wadon sarta Rasule kumandang sadang mikul suket mikul suket ati antol senenge banget ora bisa kumpul senenge banget ora bisa kumpul inu mane penentu
Iya. Syukur bisa Londeng tak kamu bilang londeng Dewen para miyarsa. Monggo Mas Mojo. Idik alor ala idik idul. Oh ya. Ayo udah payu apa belum? Jangan tanya itu. Loh, iki kudu diflorkan. Jadi kalau ada ngefan tuh jelas. Nggak ketahuan aku serap perawan. Oh, wes rapi kamu berarti. Wes payu ya. Sudah. Iya. Mbak Bella dari Kediri. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Ya. Kok apa to sing ngene? Mbuh. Sing bar sing sikrak-sikrak disukani sing alus-alus. Nggih. Siap. Napa niku? Lela-lela ledung. Lela Sinten sing ledung. anu nyelinani. Mbak Elisa ingkang dipun suwun Oh, kula nggih. Mbak Elisa. Nggih. Ya. Oh ya. Dikirim untuk sinten tadi? kagem sedaya pemuda-pemudi. Oh ya, oke. Karangsari. Langsung aja ya, nggak usah pakai bawa oke. ya. Dawa banget bawane. Iya. Kok ndak kepidak. Monggo. Nggih. Lasrah kaya. Iya. Monggo, Mbak. Tak lela. Ya. Tak lilo, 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 ledu, jep menengok, jep pijet nangis, anakku sing bagus rupane.
bolomu, Mbah. Iya. Iya kuwi, aku bawa bola kuwi. Manusia rapiah. Iya. Ya manusia rapia ya manusia dot. Ndiwus. Sandangane ndiwus. Iya. Sajake turunan anggora. Ora nyedak wong ngerokok kok malah meremet. Engko cerak wong ngerokok mah dadi ghost rider. Iya. Kobong, Mak. Iya. Iya. Wes. Iya. Tak lilo Yo. semenang ojo pijer nangis tambang selendang batik kamu yen nangis munda ibu bingung Ngendikane dawuh tak lelo-lelo ledo. Nggih, matur nuwun. Iya. Yo, nanjake pesingen. Apa pesinden? Pesinden. Ya. Pesinen. Pesinden. Sing Sing pundi? pundi? Urut mawon wau Mbak Bella sampun. Nggih. Terus Mbak Anggi. Iya. Mbak Sepote. Ki. Apa lah bali tak kandhani ya Dik ya. Ayo. Ki sepote piye? Piye? Ah, biasane wae, biasane. Iya. ya ora bola-bali dikandani saiki pisan wae kandani ayo. Ya. Monggo Mas. Ayo. Nggih, selamat malam Mbak Anggi. Selamat malam. Nggih, wah aku wingi bengi aku wis ketemu karo jenengan kek. Saiki do alam-alaman karo eyangmu canggah Mbah Waloyo menika. Wayang Eyang canggah. Cangga. Jan aku bareng ngerti Anggi iki jan aku rumangsa lek leku lahir iki kemerubutan terangane. Piye, Piye, Pak? Mbah? Lah entukku ya kaya ngono kae, mene nek lahir saiki rak paling ora ya nyerempet-nyerempet iki to. Nah, Entukku sing nginang teng bejete kae kaya. saiki pancen bocah ayu-ayu tenan. Disyukuri kok Mbah. Jan iki Disyukuri wae. cah saiki iki lho sabune wis ya beda-beda ya kaya ora ayu piye. Sabun sirah ki dhewe, Dhewe. sabun rai Muka. dhewe, sabun gulu dhewe, sabun tangan dhewe, Dhewe. sabun geger dhewe, Terus, sabun weteng terus, dhewe, Terus. dhewe. Ngarep buri ngono ya, Mbah. Mulane yo ayu-ayu Nah saiki. yo. Zaman Parfume we beda. biyen iki Baunya. bojoku ki nek keramas guru nganggo lempung. Lempung. Dadi agar bar keramas ki malah tumane ngadeg kabeh ra. Meneri kali karinggites kok Mbah. Karing kita sapa ya ngukur kuwi kok. Saiki wis reneng, tumo udah enggak ada. Panganane beda karo zaman aku biyen. Lah nek saiki rak wis apa-apa enak. Wah, bangsa hamburger, Nggih. nganggo gerger kuwi. Biyen ki rujak ya mung babal karo gudhe. Telo mentah, nek saiki ya nganggo supak apa? Spaghetti. Supageti. Heeh, sing disunduki kae lho. Oh, Biyen hotdog. cao gur degan dikerok nganggo sakarin wis seger elok-elok. Saiki ngombe kono iki dawati yo. Watuk. Nah iya saking watuke ta yo. Oh, watuk. Iya. Tembange Mbak, Apa? tembang kangen. Tembang kangen minangkane pamundutan. Diaturke karo panjenengane Mbak Elisa. Iya, Wonoro, monggo. Ki piyai Oh iki nyuwun sawape Mbak Elisa ya Mbak Anggi. Ben dadi sinden Sawape laris. kaya aku leluwur aja. Kok Maksudnya, aku lho isih 32 tahun kok nyala sawah. berkahmu ngono lho Mbak wong jenengan ki piyai larise ra jamak-jamak ra tau leren. Yo, ada kalane, ada masane. Nggih. Berkah iki ora perlu dadak dadi leluwur. Heeh. Arep ora dadi luwur ki berkah iki yo Lah iso. biasane jane nggon jaratan iki lho sasono lho yo banyuwun berkahe ngono. Lah Aku sing nyontrem kuwi sing kulino kuwi. Kleru. Nepeni nomor.
Ora kena alah. mah wis oleh. tindak kriminal ngono Padha kuwi. karo kon golek wong pinter kok nang ngene dukun ya nek UGM kuwi sing pinter-pinter kok. Kok UGM to? Lah kan Ayo wong wong kuliah-kuliah kan pinter. pinter. Oh. Iya. Golek wong pinter kok dukun. Tembang kangen. Langsung, Ya. ini langgam dulu apa gimana? Wah, iki langsung joget. langsung mawon wong bar Oke. langgam alus kok ya saiki digawe sing sigerak. Oh iya. Sigrak ya Mbak Sigrak. Anggi. Iya. Joget loh Mbak Anggi. Tembang kangen. Iramane sing sigerak, Mas. Hey!
jan. Mana Jan. Banggi. Ora sebaene iki kamane jan si gerak. Wah jan sik gerak iki ki mau mangan apa to kepedesen apa piye kok dadi kaya ngono. Luar biasa tenane. Iki kamane. Iya kamane. Diantere ngejo. Ngejo ki banget. Oh iya. Weh, buantere kaya nguyak setoran. Lah iya. Banter tenan 180 km per jam. Ya kok ki anggere ansor laras tenan nek jenenge buanter tenan. Nek ngerem yo pinter. Ya, iso Mbah. ya. Yoga-yoga iki nek perkara nabuh iso irama bianter. Nek nyarutan suwen ora jemen. Lah nek kowe umum Umum. Kae sing ngasta saron kae. piye? Pahit kae. Kae lak ta. Angger nyaron nek nyarutan ting tung. Ana diolok-olok kalah muni. Elak ta. Yo iki. Kae sing penting gleleng. Nggih. Iya, meh. Bar pelok-pelok Mbak Elisa. Ya. Nggih. Dikasih yang selendro. Boleh. Napa niku? Boleh. Selendro. Terserah sing ngarep nembang. iya. Urute. Tugasnya siapa? Tugasipun Mbak Nikenesia Hidayah. Niken. Nikenesia Hidayah. Men Ayo. HP. Spotnya disiapin dulu. Spotnya. Ayo Mas Haji, aku percaya Mas Haji ora Mas Juang. Yo. Ya Mas. Mangga ansalaras jeneng karawitane wiyagane supele kabeh rasane ayo Kasuryane sindene Nane atu ate Bentar. Kok Oke. Mas Adi Waluyo ora nyuwukke dhewe? Kok liyane ting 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 ting. wis males kae. Kayak yang muni. Elak ta. Elok to. Elah ta. Kono ya pangane ya lambene ya Oh. kanggo kabeh. Ngono ya Lagune. komplit. Lagune napa, Nduk? Nggih, Kosek ta urung-urung lagune apa wong. Ya Pak ngatur. Waluyo kok kemerungsung to. Aku ki kaya omah tawon. Monggo Omah tawon. kemerungsung jaremu. Omah tawon kemerungsung. Mbak Niken. Ya Mbak Elisa. Samekto, siap nih Waras, dikirim Mbak. buat Pak Lurah loh nih. Tuh Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Lurah. Ya, Nggih. Pak Lurah ngersake lagu napa? Podang Podang kuning. Podang Oh, nggih. Sosok. Nggih. Selendro. Iki nyuwun napa tumbas, Pak? Iki yo tunggalane lah. Iki ki anake Mbah Waluyo sing nomor 12, Mbak. Dadi Oh, lamu-lamu. dremise padha. Iya. Weh, anakku kok ora tok nomere kok. Lah kuwi Mbak Elisa sing nomor telu. 3. Jare Mbak Elisa nomor 13. Gur kae tok sing tak nomeri liyane ora. Iya. Ya pas podang. Podang kuning pas Lendro pas Mbak Nggih. Niken. Nadyan. Heeh. Kangge bawa Pak Lurah. Ora Pripun? malah ora. Oh, mboten. Oh, nggih. Malah Kanggo dat- bawa kok. Mboten kangge bawa. Malah Pak Pak Lurah. Lurah ngersake ngoten. Apa nggih Pak Lurah? Paling kangge bawa Ngangge bawa mboten Pak rodok Lurah? kacek ya. Malah dada kaya wis oleh Ngagem. tiket. Oh nggih. Ngagem kok kae. Ngeten iki 50 napa mboten? Kayak iki gur dada kaya oleh tiket kalau wis. Oh, tak kira 50, Mbak, 50. Oh, Mbak Waluyo sing bawa. Oh, syukur. beser. Nah, Iya. Nadyan, ayo Mbak. Janji luput ki engko. Kula mriku napa jenengan mriki Pak Lurah? Lah ngopo, Mbah? Eh? Lah ngopo? Jare aku kon bawa. Ya bawane enten mriki. Ora, lah yang nek aku nak sowan rono men saya cedak. Ora. Nadyan. Wah. Kong tenan suarane. Wah, ra sida Kong Nadyan. kan. Lah ngapa? Wujude mong peksi
Lha kepiye? Agale. Agare teline Aduh. Kok kikuk full jenengan sing bawa. Nah niki nganggo jenengan koma titik to. Oh iya. Koma kaya wong lara. Iya. Alus maneh. Alus manis tur ati. Nganggo kaya ngono. Catetane sapa to iki ana komane? wis suwe, Mbah. Awes sewenggono kula lana goleki si podang jenar ipo Waduh. bunga Jenenge ing rock. atiku Kok ngegas lho, Mbah? lah engko ora mlaku Anggep ae motor no ya. nyandeng bisa dadi tombo gong Kok maido wiyaga to Ora percaya Ora lho, percaya. karo ah sing kowe cok ora percayanan kok karo bocah-bocah iki jane ning wis men tak toke wae gak yo esuk laran Iya, lelak. Iya, mangga. Mbak Elisa apa Mbak Niken riyen? Mangga. Niken Mbak Niken. So awan neng omah wis ora krasan leluyuran anggoleki sing tak sayang kuping Drota. ranggonku Alas. ora krasa esuk awan nganti bengi man
Seretiren Pak Sawah tambah manis. Ibu Ibu bunga yen lakon nyanyi seneng. Adikku Nggih, Pak Lurah sampun nggih podang kuning. Matur suwun. Nggih. Pun nggih Pak nggih. Munggah meneh. Nggih. Pak Lurah, Nggih. mboten enten sing ketinggalan mboten? Oh, Dawuh lho, Sewu. Pak. nggih. Bapak meneh. saking Pak tinjauan apa? Oh, LLCNN. Apa kuwi, Pak? Lali janjine Oh, monggo alah. Saking saking janipun Bapak Haji Saidi matur sembah Oh, nuwun. nggih. Ya. saking Pak Lali janjine nyuwun lagu Haji Saidi. Iya kembali udah. Sehat selalu Mbak Haji Saidi ya. Saidi ora lo tambah kebak Sehat selalu, nggih. terus Mbak Haji Saidi. Amin. amin. Jeng napa wayangan melih? Asik. Pokoke sampean niki rencananya 3 bulan sekali. Amin. Nggih. Heeh. Iki rencana anu kok Mbah, arep gawe restoran bebek nang Gunung Kidul kono. Oh, alhamdulillah. Amin. Nggih, semoga terlaksana lancar. Heeh. Haji Saidi. Rencana kok ya ming karanganku ning ya mugi-mugi. Lho, siapa tahu dongane dalang lho. Oh, Wong kuwi dongane, Mbak. Pancen yo iki mbok cang iki kadang-kadang ya sok gawe lega ning sok kadang-kadang sok gawe gelo. Lah ngapa? Wis tau nelpon aku to. Piye, Pak? Bapak Dewaluyo tanggal 21 Selorang. Ah selo, Mas Yusuf selo. Ya nggih istirahat. Iwas arep-arep. Timur tajak. Iki lho arep Ngono piye? Ayo Yang penersup bareng. Nggih. Ah, Nggih, LLCN. lali Janjine. janjine. Oh ya, ana sapa, Mak? Ana Ana- Mbak Via, ning Mbak- ki diselingi sing alus sike. Oh ya. Apa Mbak Via ki kasar apa piye kok? Maksudnya Mbak Yoga Sikik kok lagi Mbak Via. Oh, lah. Oh Dari dhewe. iya. Ana request saka bojone Mas Pajar bakule lampu. Oh iya. Njaluk tembange apa sambung wanci dalu, Mbak. Oh iya. Nggih. Sing monggo. nembang Mbak Yoga. Monggo Mbak Oke. Yoga. Mbak Yoga, monggo Mbak Yoga. Sepote awas pembunange. Pembunange. Iya. Nang semake. Sapa to sing bunang? Benane Mbah Harso Sigu. Ya, Mbak. Kapurna asmarawati singen cantik hati tolong menolong sesama teman. Cis, selamat malam. Sapa? Pak Cange ngono. Pak Cange. Mbak Limbu, Mbak Oh, iya. Cange. Sapa ta iki, Mak? Bojone Wardoyo iki, Nduk. Oh. Wardoyo. Nggih. Kayak ngendi kok, Mbak? Iki mau minangane pamritan sing ndi? Sambung apa panci Oh, dalu. sambung wanci dalu. Sliramu jek nyelirani nduk iki pamundutan. Nggih, ya karo Mbak Elisa. Oh iya. Karo jenengane Mbak Mbak Elisa. Elisa. Ya ora iki penggemari akeh kok Mbak jenengan iki. Nggih, tak kirimkan buat yang nonton streaming dari rumah. Ada Iya. Pak Prastoto di Wonogiri. Ini yang hadir juga ada Mbak Fitri ya dari Elover. Makasih. L lovers. Wah. Iya, ini juga dipantau dari Meksiko, Mas Victor. Oh, Ya. Mas Victor L Victor. Iya. Gandeng iki sing nonton saka dalam ki ya akeh ya ora wing ngendi Wonogiri, Nah. ora wing saka Meksiko ning Meksiko. Jakarta, Semarang, terus Gunung Kidul, Nah. Yogyakarta, Solo, terus Surabaya komplit pokoke Komplit. disenggol kabeh. Nah. Selamat Selamat Menempuh menem- hidup. Selamat mereksani. Selamat menonton. nonton. Oke. Sinden-sinden nek wayangan ning kutha diajane ora sebene tenan. Aku yo heran nih, ket mau Ndani. kok jaket oranye nono jaket ijo bola bali. Mbak,
Keneng dititeni lho. Wingi bengi rak wayangane rak ora tekan esuk. Kene iki resik nggon bagian pasindian iki resik. Resik wong gasik kok. Heeh, gasik. Ini ayam semungi pindane kadya bantar gebang. Kok meneh iki bangsa boba-boba SS. Sekarang yo hawane lagi panas. Benul. Sumuk. Kita lagi dipersiapkan menjadi manusia matang. Ora Saking mergo panasnya dino-dino. Panase iki mergo cuaca, Mbak, ora Iya. mergo kebrongot masalah. Ora. Kayane kok dua-duanya. wis ora usah ngrasake panas karo ora wong anane kaya ngene iki. Le masalah panganan akeh ora mergo panas, ora mergo apa-apa, mergo tadahe memang akeh. Ora. Iya. Sambung lawan si dalu. Iya. Dibawane Mbak Elisa, wah jan dinikmati tenan. Iya. Mesake Mbak Elisa lho, wis men Terus lho. Heeh. Men marem kok ya nduk panjenengane Pak Dukuh. Iya, Mas. Senadyan to tangkap bumi langit Senadyan to tangkep bumi langit. Wah. prasetyanku Katang tan kinggangsa rikma lan nimas kang Ayah waktu pang. Oh lah iya. Soalnya bawahnya tuh ada dua jadi aku gitu. Nggih. Yakti pengen tak tambah. Gosek kok bawane enek loro ki bawa Priyanto karo bawa Sutekno ngono. Ya wis jeneng bawa saking akeh to. Oh versi. Nggih mekaten mangke. Mengkakungmu dan lilo mesti ayo sak lare kandeking panggrahita kandeking panggrahita angel gonku kepenak suarane Mbak El. Iya. Lah iya. Karepane Wardoyo. Dasare nggih turunan sinden. Nggih, Ibu Surni rumiyin mekaten putra daerah Gunung Kidul mekaten. Putranipun Bu Surni sinden senior Gunung Kidul. Bu sapa? Bu Surni. Yen rino banget sambung gumong wanci ratri karya usata
Monggo Mbak Yoga. Sing gedhe pangapura nang mes papucenku jejak hatiku sabangku pengawen cindalu tapi itu diramu kawan Kang Mas Kang Bradite saking murid lestarine piratine kang ono ingkang nyaruwe yang mengakibate aku mung bayangke remo ing atiku iki yen pancen ngelingi pancen apa nakan sikap hati janganmu hati ikutlah ke Mbah, Elem. panjenengan menika wonten mriki kagungan kewajiban mekaten. Lah niki AO niku napa nak bener? Panjenengan menika mboten dipun parangaken lenggah sadèrèngipun purna inggih manajala limbukan katen, Mbah. Meniku nak kersa panjenengan, niki kersa kula lenggah. Lho nuwun sewu panjenengan menika nderek kula napa nderek sinten mekaten? Derek panitia. Panitia menika ingkang dipun kersakaken menika kula mekaten nggih. Kalian kula. Inggih, inggih. Dados panjenengan kedah nyerung ing ngabdi mekaten, Mbah. Punten dalem sewu sadèrèngipun. Iya. Kula kapurih nyerong mboten beto kulit jeruk. Wis wae wong tuwa ngeyel iki. Ora ngeyel ya ora umantenan monggo. Ya sak mboten-mbotenipun panjenengan menika jumeneng ngoten, Mbah. Sampun kula wau nggih kadang-kadang ngadeg, kadang-kadang nggih mboten. Loh, nanging Mbak Yoga menika piyainipun nalika jumeneng menika saged menjumenengaken mekaten. Monggo. Pramila monggo panjenengan jumeneng ngoten. Mbah. Nggih, ndak Ah, dikira nek. piyai sepuh ringkih. Nek kula niku diasani ringkih nggih mboten napa-napa, mboten nggih mboten napa-napa ning nek Mbak Yoga sing jumenengke nggih kepeksa kula. Ajeng jumeneng. Mriki Mbah. Mang jumeneng Iya mriki. kene nduk Cahayu, wah putuku, wah Jen. Lho, putu. Alah, Jen. Kok putu? Lah ngopo? Wis rasa ngurusi putuku iki putuku. Kene nduk rada maju. Ya, niki iki Elisa iki anakku kowe putuku. Anjir. Gede putuke iki kepiye to ya? Iki silsilah kepiye wis jan. Kok silsilan kok gitu? Silsilah. Silsilah, Mbah. Ora ora. Nggih, diteruske nduk Cahayu. Nanonin joget, Mbah? Iya. Mendak boyo yen pasita Mabuk. gatike Ora krasa. Pancen tanggap-tanggap ngono. Oh iya, ngaten. Sing kendange akeh tak ngerti langsung disuwuk. Dia dong banget. Ora tak ngerti langsung suwuk. Kuwi mergo Sampun, nggih. nggih, Mbak. Kuwi mergo ngrungokke platukanku. Anggere aku dedeg
Dok ngono kuwi iki. Mulut Penendange wis tak kira tanggap. mergo tak pleroki yo disukuk. Kawane kene yo. Derajat apa? Dhewe sesuk nggawa dhewe. Apa? Nggawa dhewe kene yo manute kene wong le bayar kok. Dagelan iki kon nggo wiyaga dhewe yo tekor. Lah iya mbok menawa. Ayo, Ya, terus lali janjine mau dereng. Lali janjine ingkang minangkani pundhapun Mbak Via Alfiana Saputri. Oh iya. Sing Iki ngedep mijil kipas saking angin lho. Lalatan Gunung Kidul nggih Gunung kalebet Kidul. Patiyuk. Pathuk. Nggih. Pathuk. Kipas angine yo sing gajah. Nggih. Kaya menyesuaikan sing dikipasi. Ya ampun. Gajah ngipasi gajah. Iya. Aku mau tuh belum berangkat tuh lihat dari layar kaca itu loh. Terus? Dari LCD. Oh ngebaki tenang. Kene Duk. Maksudnya, Mbak. Ngadeg kok kene Duk. Katakan sepati Mas. Tandangi, tandangi. Cah sopane kok. Ayo kono arep terulang meneh kejadian tahun wingi. Iki lho bolong dadak dikai Ono spasi gambang kok barang. disungkemi. Iya. Ya nek bolong aja didak to wong sing kene buntet kuwi ana kon. Nggih, kemunduran Mbak. Nggih, sugeng dalu. Ya, welu jeneng. Mbak Waluyo. Ya, Duk, Cahayu. Salaman sik. Pripun kabare, Mbak? Ya, apik, Duk. Adape. Kene nek karo mbah niku ora men cukup ngene iki. Lah pripun? Ya sungkem karo wong tua iki kepiye carane ngono ora kok mengambung tangan iki. Apa? Mboten sok sungkem ya, Mbak. Adape ya Mbah, adape Mbah. Al adabu fauqal ilmi ya Mbah. Iya. Ya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, Mbak. Ya ampun. Wah, ngono kuwi lho sing dikarepke. Wis dunekke kono. Ya, Nggih. Minak jinggo. minangkani Minangkani. pamundutan. Pamundutan. Pun Lali api Mbak. janjine nggih. Lali janjine. Heeh. Donge kono mau arep request jam 12 ning ora tak kepakangake. Iya. Malah iki panjenengane Mbah Haji Saidi. sing saking Arab. Kok saka Arab? Nggih. Arab Saidi. Mbah Haji Saidi. Ayo. Guyon, Mbak. Guyon. Iya, Mbak. Ah, biasa aku naro Mbah Haji Saidi ku. Ngersake jam 12 Mbak Haji Saidi. Ora. Menawi wonten Lali selo janjine. mriku Pak. Oh. Nek nang watu Oh. ora janji ora pokoke lali janjine, Nduk. Oh nggih. Lali janjine. Oh iya. Ayo Mas Mojo, iya kok mana sing iya. Monggo. Monggo Mas Mojo. Joget, Pak. Jogete karo sih. Idik ngalor ala idik. Kowe ngajak ning nalok malu. Mana di mana anak kambing saya. Ole. Cici rolumpape
Iramane kepenak, Mbak. Semeniki sedengan. Oh iya. Kok sedengan kok mesti hae ya. Lah ngapa? Lah, Ya rite nopo hae. Hae kuwi. Ah, angel omongan Rombah Waloyo. Ya. Logikane dhewe kok kae. Ndek logistik dhewe. Iya. janjane kowe ning pinangkani Mbak pamundutanmu. Aku kaget ya pas marep rono disenggol nganggo gardane. Apa gardane? Kenengan sanggul Mbah Waluyo ki. Ngapunten nggih, Mbah. Sanggul kok kene kok ora. Iki lho. Oh, berarti ndrungkluk kowe mau. Lah jare kon sigrah. Iya. Lah jenengan ten mriku kok. Sanggul kuwi merupakan pelindung otak, perlambangnya pelindung otak dan pikirannya dumune ning kene. Lah nek kuwi sanggule kok ning kono berarti pikiran karo otake ning kene. Iya. Ya ora sah ngono kuwi. Mosok wong ngono wis genah kok. Waduh monggo nganti wis genah. Genah piye? Genah nek durungane ning dhuwur. Mari. Dia duwe gue ya gede. Ya ngenteni to, Mbah. Ora, aku nek kene ket mau kok ngenteni. Janjane kowe ning ngendi? Asai. Hatiku sentikane pamundutan. Mari janjine. Aja munggah sik, Mbah. Bener. Aja munggah sik. Bacot sikile munggah siji. Sikile wis munggah siji. Kok kedandel. Wis begar ya. Kadung begar kayak kon mingkup meneh. Ayo. Kanca-kancane nyusul ya. Iya. Nyusul ngadeg iya apa nyusul ngarit. Aneh. Nggih, mangga. Mangga Mbak Yu kula sing wedok kabeh asli wedok kabeh. Wanita tulen kabeh. Mamak Tarni kalih Mamak Tiang nggih. Non? Mboten. Oh, Pak Pardi atos tenan suarane. Bangun. Mboten. Bangun Ariel. Iya. Bluk. Telat. Bareng medun bareng kok malah ramunine blas itu. Lagune niki napa bareng-bareng niki? Lagunipun anu Mbah. Napa? Monggo kersa panjenengan nggih. Monggo sedaya mawon lagunipun. Suwe ora tau metu. Apa, Mak? Gondoryo.
Lah yo mengko nek gara-gara kowe ora gondor ya. Anu. Iya. Anu Mbak, sing suwi ra metu ki stasiun Tugu. Oh iya. Stasiun Tugu karo apa, Mak? Karo apa jenenge? Sidarandra. Oh iya. Karo Sidarandra nggih. Kalih menika mawon. Oh iya. Karang ngemuti dalipun menika. Iya. Stasiun Tugu kalian wujudipun Sidarandra katen. Monggo Mas Mojo iramanipun sumangga. Elisa ning tengah karang kebayakipun benten piyambak. Oh iya. Heeh, ning tengah, Mbak. Dikempit para widodara widodari widodari. Iya. Dikempit. Monggo. Stasiun naik. Oh iya. Stasiun Mangga Sidarandra. Biar orang kuku. Dadane yo kaya ngono kuwi tok wong wedok ngengel kandhane. Biyen kula biyen alam biyen nuri. Ndak golek. Sing tresno kelawan mati. Apa gasane sliramu saiki disia-sia. Ora saiki dadi rondo.
Bandung Tresno Bobojo